Baik. Baik Bapak Ibu dan hadirin yang berbahagia, usai sudah serangkaian acara pembukaan Penting OTS 2 Pelukis Nusantara Ambarawa 2025 pada malam hari ini. Dengan diserahkannya lakon wayang yang baru saja kita saksikan bersama, maka itu juga sebagai tanda bahwa pagelaran wayang akan kita mulai. Dan tentunya juga kami memohon maaf apabila ada kesalahan. Dan saya Alvin Sunopo, Saya Rian Mini, kami dulu di hadapan Anda dan sampai jumpa di serangkaian acara Penting OTS 2 Pelukis Nusantara Ambarawa 2025 dengan tema Heritage and Nature of Ambarawa, Human and Activity in Town. Sampai jumpa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat menyaksikan. Bagi
Aku
Puspita salam lalimengan jagat loro nata ing Pancawati ratu-ratuning para prabusa ya ratu-ratuning para riwanda ya para gedhak-gedhak ingkang kepareng jejuluk Prabu Sri Bathara Rama dhateng kepareng amedal sabda awit nembe kalimputing raos peteng ingkang maka parikala semanten Sang Maranata pinuju lenggah siniwaka ingkang wis kepareng ngadhep lenggahira Sang Maranata lenggih tetungguling para prabusa Sang Narpati Jaya Sugriwa ingkang ugi datang tebih saking pelengganira Sang Prabu Rama Wijaya nenggih satriya Giri Kastuba kekasih Raden Lesmana Yuri Sang Raden Murdaka minangka tetungguling para prabusa ugi datang kantun Wiswanira putra Prabu Subawi nenggih Raden Jaya Anggota ingkang kepareng lenggah jajar kaliyan Sang Anggota nenggih Sang Senggana ya Sang Maruti pepaan dari sangyaning para riwanda kuwi para prabusa ambabar ing samudra tanpa tepi Suritinoning pasewaka
Puspiting Udyono Miang Panjang Renggeng manit nara Woto Obro Prabanyo Sumira Kenyaring tejo liwena kilat sisire tapit Wimbo kekondo Semarang Pangandaran Kungas Sang Sini Woko Moho Sang Prabu Bathara Rama Pratis dek dampar kancana Asri Renggang ning busana Kilontrang
putrang sang Mas Retno iya Yuan Bathara Kresna Sinewa Injil Moyo Naring Grarungan Biko Naring Johan Rungan Biko Yes, Bukoro Jagat Manito Jodilan Oh, yeah Mangke terus Sibun Jimat tepung dan kue mati bodoh praktek delahan Amin pasang kaiman tabit Pinebik no ilo jumi Dimarahin tarang doang Sibun Kulo mas padaken wiwit sekawit ngantos sawetawis pinten-pinten wekdal. Monggo Kanjeng Diwaji dereng keparing medal sabda saha dereng keparing mijil pangandikanipun. Ingkang mongko sedaya para sentana para prajurit sampun sami sumewa sowan wonten ngabiyantara dalem Kanjeng Sinuwun. Duh Sinuwun keparenga paduka enggal paring dawuh dumateng sedaya para sentana miwah para prajurit awit sak mboten sranta raosing manah kepengin mireng menapa ingkang dados pamedhar sabdanipun Kanjeng Diwaji perkawis menapa ingkang dadosaken leget penggalih paduka Kanjeng Sinuwun monggo kula aturi paring dawuh Sinuwun kuatos kula menawi paduka boten tumun paring dawuh awit saking petenging penggalih menika mangke badhe nuwuhaken pitakenan ingkang mawati-wati mindak kirang prayogi kedadosanipun Sinuwun jagat Dewa Bathara Narpati Jaya Sugiwa wonten dawuh Sinuwun mula jeneng ingsun leget sawetara dulur paring dawuh mula pancenana bab ingkang murwani petenging penggalih jeneng ingsun Kakang Sugriwa. Nggih, keparenga kula badhe nyupriksa nyuwun pangapunten menapa ingkang dadosaken paduka Kanjeng Sinuwun namung kendel boten paring dawuh mengkene Narpati Jaya Sugiwa. Kados pundi Sinuwun? Saya pilih ingkang jalari ingsun durung medal sabda. Bener apa ingkang dadi aturira lamun tata lenggan iki ingkang ndadekake leget penggalihku ora ana liya kejaba mung murcane diajeng Rekyam Warasinta sangka lenggan ingsun sawetara wektu Sinta ilang sangka negara Pocowati negara ingkang dusta iku ingkang ndadekake petenging penggalihku Narpati Jaya Sugriwa. Ramyang kang driya riwang candra kata
katurikan limut kabiatane rujuk Romo jagat biru baduh lajeng kepanungguh badhe nyuwun priksa sinten tiyangipun ingkang kumawani lanyo-lanyo derajat-derajat ingkang duta dhateng Gusti kula Sang Ayu Hyang Warasinta miturut sangka pangandikane sawijining sato ingkang awujud Garuda ingkang aran Garuda Jatayu dheweke kober meratelaake yen to ingkang dusta kuwi Narendra saka ngalengka diluncur jejuke Prabu Rahwana Raja Prabu Dasamuka Sang Jatayu wis kelakon Bondayuda utawa Andayuda paprangan marang Prabu Dasamuka mung wae Jatayu gugur ndepani paprangan nggone labuh marang garwanipun Sang Hyang Warasinta iku ndadekake leget pinggalipku Narpati Jaya Sugriwa jagat dewa bathara parat patut menapa boten prayogi ento negari ngalengka bluruk kemawon mengko dhisik aja sumengko pengak bojo Narpati Jaya Sugriwa kalenggan iki ingsun lagi nggadahi kagungan nanam utawa ndarbeni penemu ingsun bakal duta malah marang sawijining tetungguling pradosa ya tetungguling Wiwanda kira-kira miturut sangka wawasanira sapa ingkang patut dadi duta ingkang ndak utus tak percaya tumuju marang Alkadiraja lan akel sepira ing dadi bobot lan kekuatane negara Alkadiraja diwaji menawi diwaji kemarin dangu dhateng kula gadah sawung gadah jago tasih nem tur pancen larenipun ugi sembodo tur budaya tentu badhe meratasi ngrampungi damel semuanya sapa iku Narpati Jaya Sugriwa mboten wonten sanes ujawi namung keponakan kula pun Jayagoda putranipun Kakang Subali menika tentu badhe ngrampungi damel mangkono Narpati Jaya Sugriwa inggih sinuwun bisa dipitaya anggota inggih tentu saged kapitados. Oh iya monggo dhisik kuwi kok ana salah sawijining pragusa utawa Wiwanda ingkang wulune iku sarwa putih empak
lamun dinulu kaya dene Kuping Mega iku sapa? Narpati Jaya Sugriwa. Oh, menika iya. Menika ugi kepunahan kula, putranipun Mbak Ayu. Menika naminipun pun Senggana. Menika ugi kepunahan kula. Lho, Senggana. Lho nggih. Yen pancen mengkono sekarone coba tak gawe caket marang pinggal ingsun nedya ndadaran pitakon marang sekarone menawa pun kepangaken diwadiyo ndak kepangaken Senggana apa dene ayo to wonten gawuh dening sira kepareng caket supaya Kanjeng Simun kepareng bakal paling ngendika marang jeneng sira wis wonten dawuh mun tambahin pang itu dia dibilang mun amit pasang paliwan tapi kula parang caket tekan pati beliau ndak keparang ngerti anggota opo tahu ini Senggana wonten dawuh Kanjeng Simun wonten dawuh Kanjeng Simun sira sekloron bener sagun yen bakal dadi beritaning sun tak utus ana negara Nalengka Braja mungkasi karya ndadar lan ngukur sepira kekuatane Ngalengka apa dene dengan sira nyatakake apa bener yen to garwaku diajeng Wara Sinta didrusta dening Dasamuka piye kula sagah diwaji kula iki sagah diwaji sekarone padha-padha maju dadi calon duta ana negara Ngalengka nanging ingsun durung ngerti sepira ingkang dadi bobot kekuatan ira sekalone aku tak takon anggota kira-kira sira lamun tak utus ana negara Ngalengka Braja saguh pirang wektu nggonmu bakal mungkasi karya lan bali maneh ana negara Pancawati ngaturake nglaporake apa sing dadi kewajibanku piye diwajibi bilih paduka paring dhateng kula minangka duta sagah badhe nindakaken kewajiban menika pakaryan menika setunggal wulan dangunipun kula sagah kalih minggu anoman saguh pirang dina kula sagah kalih minggu wah kula sagah setunggal minggu anggota wani 10 dina iya kula sagah sedasa dinten wong salangsun mangke ragat kula tanggung piyambak sampun boten perlu diwaji lajeng paring menapa-menapa mangke kula cekapi piyambak kula sagah
gangsal dinten wah ora patut lah kok dadi kejore aku nek cara wong nanggap wah wani luwih murah wis kula sagah tinggal kula sagah kalih dinten kula sagah dinten sekali wah dawuh sira jeneng sira saguh sedina sewengi ndak utus ana negara kalpa diraja kula sagah pulang pergi dinten sedalu sedina sewengi yen to mengko nganti upamane jeneng sira cabar kepiye tanggung jawab menawi pancen kula gagal ikat tanpa karya kula tilar jonggo kula derek naikake dipun tunggal Hanuman boten badhe langsung boten badhe minggu badhe kula lampahi dinten sekali sira saguh sagah ya yen pancen ngono ndak percaya menapa kowe iki dadi anteping tekadira mara kangge caketo mrene ingsun bakal paring dawuh marang sira Tumin sidun pasonan Wadya kuntanpo Nyapo kabrapan dening sang Narendra Tama mangun kaunengan sing duka cipta berbudi mandono raras sembrono wonten dawuh sinuwun ingsun weling marang dening sira monggo pancen bisa ketemu marang garwaku Sang Hyang Warasinta iki aku pasrah marang kowe wujude ali-ali aturna marang garwaku Sang Hyang Warasinta uga mengko supaya dicoba yen to ali-ali iku diagem marang Ki Ajeng Warasinta ora lobok ora kesesatan tegese Ki Ajeng Warasinta iku isih setya bekti marang jeneng ingsun nanging mengko nganti lobok utawi nganti sesak tegese Ki Ajeng Warasinta wis merong kampuh wis merong dadane megos tapake wis ora setya bekti tegese wis gelem digepok dening wanita priya liya saguh sagah kanthi waji yen pancen ngono aja nganti katalopet wektu dina iki tanpa ana ali-ali iki ora gage budaya aja nganti kadaluwarsa kawula nuwun wis-waken dawuh paduka Kanjeng Sinuwun sasampunipun kepareng labipun sembrono nyuwun tambahi pangestu natepi dijimbang ing sampun kaparingaken dhateng kelabipun sembrono yen pancen ngono tunggu digowo ngati-ati aja nganti kongsi kali kawula nyuwun tambahi pangestu ingkang praya ngati-ati Raden Lesmana nyuwun tambahi pangestu ingkang ngati-ati sembrono tok niki Paman Sugriwa menyumpani ingkang ngati-ati segala Layang butuh menjauh baru yo ingkang ngati-ati bahkan sembrono maksud
Narapati Jaya Sugriwa wonten dawuh Dewaji kaya wis paripurna apa ingkang dadi sabdaku pamundhutku ayo nganti kesuwen senggono aja nganti ditegake adoh dicedhaki cedhak didoi kawono wis lagi dawuh anggota wonten dawuh sinuwun siroga ndak dawi supaya piranti tata-tata padyabala ariwondo supaya padha ditata mbok menawa mengkono mungsuh ingkang bakal negani sira ingkang ingsun pitaya supaya rumeksa jaga marang tata ketetepaning praja Pancawati ayo nggih dawuh nyuwun tambahi pangestu Kanjeng Dewaji duga-duga dikowo ngati-ati aja nganti kongsi kae anggota ndok iki Yai Lesmana wonten dawuh Koko Prabu jeneng sira supaya tansah rina lan wengi caket marang jeneng ingsun wingi dawuh timbalan paduka Koko Prabu anggota Puspaswanan budalna ingsun arsa tundha ngedatun ayo nuwun ngestakaken dawuh Kanjeng Dewaji wis paripurna Srina Rata Demira Medal sabda ngranggoni sabda pandhita ratu sabda temen ratus ngarani yen to pandhita ngendika sepisan Penawa Wali yen to Narendra ngendika sepisan Rata tiyang sak negari babasan Tirta Kresna kang mebet wonten ing Gracang lamun to mus mebet datan saged birusak ing Srina Rata arsa kunjur ngedaton arsa rambut cantik asesanti ringsi Gusti mugi saged nggayuh kamulyan Srina Rata ing Pancawati
Kraton Sri Maranata Prabu Sri Bathara Rama. Eriku arsa anjing watu sanggar planggatan sediane rambut jantung. Sinidot ingkang watu salbeting sanggar planggatan. Inggih sang Jaya Anggada. Wonten ing kedhaton yambaipun menika rewa-rewa nderek menapa ingkang dados dawuhipun Sang Prabu Bathara Rama kelingan yen to mituhu menapa ingkang dados dawuhipun Prabu Bathara Rama nanging batosipun boten saged nampi yen to ingkang dados buta yen pinitados menika Sang Sanggana Mutara Sari Sang Jaya Anggada wonten paseban Jawi Jaya Anggada. Kaya yasipi kuwatur patur ning lati cocoban ngawing-ngawingis ngawing-ngawingis dinakuin mukulir kabarangan Surapakut Kakang Senggara ketok lek golek rai ana ngarsane Gustiku Sang Prabu Bathara Rama ketok ning ngolor deku ning aku ngerti to atine leteke aja rumangsa lega atimu Kakang Senggara apa dianggep anggota 500 bisa nampa ngono wae ora anggota ra dibalik yang pancen garep kali buta aku kudu datar norti sira sing dadi kayang kadikdayanmu ayo kembarano aku Jaya Anggada Kakang Senggara. Pinon pengawaning jurut koma guru kongso
melayu Kakang Semboro kaya lagi jelang bodoh metuke marang aku sajak duka senga ingkang dadi pengendikamu ana bong Yayi Jawa apa jelang bodoh wis rasaku iki dadak rewo-rewo kowe iki ala atimu tukul kulungmu ning kowe iki sok manis anggapmu aku ora ngerti malah tumindak letekke hatimu Kakang Jawa anu mak kula Semboro monggo dhisik doyan pun Kakang iki ora mangerti lah kok ujug-ujug mak bedunduk Yayi Jayanggoda methoke aku ketok yen to ana bab ingkang ora condong rasane atimu ana wigati apa coba pratelakno pun Kakang nedya midhanget rasa kowe aku depan wose dina iki ngene Kakang kowe ketok nek golek rai kotek ketok nek kowe iki ngolor tak kandhani apa yang kebungan kali ngatasi negara ngalko dirojo kuwi ditindaknya misuk dina sungi ora masuk akal ora kudu nalar Kakang Semboro lho aku saguh sedina sungi pancen wis tak taker marang daya kekuatan wah ora percaya wis dina iki kena Kakang Semboro kowe bakal nacap orang negara ngalko dirojo nanging waton aku bisa ndadar sepuro sing dadi kekuatan nek pancen aku nyawang yang pancen kowe nyoto-nyotos bisa aku agak percaya nek nganti tak dadar kowe ora bisa ngalahke Jayanggoda aku ora percaya aja ngarep-arep kowe bajuke lagu lah kok dadi legan kowe omongan karepmu ngono Yayi Anggoda iya ora aku legan gue ngomongan sing jalani bibite perkara kowe ayo aku kekuatan karo kowe yen pancen kuwi dadi karepmu sak karepmu ayo jogeto tak kendhani sak jogetmu aja ayo Kakang Semboro
Thank you.
wonten dawuh. Sembrono wonten dawuh. Paman Sugriwa. Kowe iki piye to? Kowe iki piye? Ing atase kowe kuwi padha-padha tunggal bangsa. Padha-padha nom-noman Pocowati. Lah kok malah padha rebut Biyoto gelut. Bentak sirah. Rebut bener karepmu piye? Mula ora maidone negara kuwi ora maju-maju kowe anane bendina gelut wae. Ora mikirke kepiye kemajuane para kawula wong cilik. Ning padha rebut. Bener rebut panguwasa. Yen mripatmu iki piye coba? Piye? Piye? Ora iya. Piye? Yo pangapunten. Kowe kuwi mbok aja mikir. Aja egois kaya ngono. Sing dadi perkara apa? Kulo niku rumaos runtik Paman Sugriwa. Runtik sebab apa? Sriye. Amargi ingkang dados duta pinitados malah Kakang Sembrono. Nika mongko kula sampun sagah yen to dados duta utusanipun Gusti kula Sang Prabu Ramawijaya. Nanging Kakang Sembrono lajeng ngajengaken diripun ugi kepengin majeng ndepani dados duta. Nika naminipun lah ngrebat panguwas kula. Oh, Sembrono, kowe mangsa ngrebut. Mboten. Kula menika ugi kepengin ngetingalaken dharma bekti kula dhateng Gusti kula Sang Prabu Ramawijaya. Jalaran kula ningali boten tegel nyawang dhateng sungkawanipun Gusti kula Sang Ramawijaya. Kasarmu kuwi kula nuwun inggih. Ayo dong, nuwun dawuh. Wis to. Kowe kuwi mbok rumangsa napa? Nek pancen sing dipercaya dadi duta kuwi Senggono, kowe kudu sing gedhe atimu. Sesuk taun liya ya isih ana pilihan neh. Sesuk kowe kudu neliti batinmu kenang apa kok kowe kalah karo Senggono. Nek kowe neliti batin, ya kowe dandani ning aja mitenah sing ora-ora. Iya. Saiki ngene batine. Wong kuwi dadi kawula kuwi kudu bisa duwe sesati. Apa itu bisa mbok tindake kanggo negara? Aja kowe kok malah diwalik negara bisa apa kanggo kowe? Ning kowe bisa apa leladi kanggo negara? Dadi ora ning dadi walang saker gawe pecah belah ngono. Piye? Wis saiki sing akur. Ayo yen pancen Senggono duwe niat kanggo ngono. Anggota kudu belu batu. Mengko yen ana bot krepotane anggota, Senggono ya batu marang anggota. Dadi ketok oleh akur, dadi ketok mengko negarane dadi kuat, ayem tentrem kawulane padha rajo. Piye ngentokaken dawuh. Wis, piye? Bisa aku? Iya tenan. Ora ning sago nang jaba ning batine sih dendam iki sampun saged nampi. Yo saiki mawon. Senggono yo. Kita tinggal. Kowe sing kleru njaluk ngapura dhisik. Waduh. Aku kon njaluk ngapura ora siut. Ayo ditindakake. Kita tinggal. Menurut aku njaluk pangapura Kakang Senggono ora gak lupa ya. Ayo saiki bebarengan mengkono kuliah itu Kakang yang butuh hukum ilmu. Yo Kakang. Aku bisa nampa. Nah, yen pancen bisa nampa. Ayo saiki leren sawetara. Karo golek kopi, apa bakso. Apa karo leren nonton limbukan.
Ini kebenaran koncoran dan bintang tamu. Ini Praboso meroboh jalma mengusuk ketek, ya ketek ini ketek Elisa. Ayo, foto ditonton. Bagi mawi gending meroboh, terus dipasrahke karo ibu-ibu Waranggono lan para nara Pragogo arep nganggo gending apa? Ayo, yuri mbok. Kowe miniti limbuhan kelenggan iki. Iya guys, doakan daun canggih ya ini doakan Jawa. Ayo cok, kanca-kanca piyogolan ibu prantoga. Ayo caos panglipur marang para satriya. Iya. Ayo monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu para kakang kinasih sedaya, berkah dalem mugi kanugrahan lan katentreman tansah ngayomi dhateng kita sedaya. Amin amin. Nduk apa mak wah jan bungah sing tanpa upama wektu dina iki kowe karo aku bisa sowan ana pelataran halaman parkir ya kuwi gua kerep gua kerep kene wajan papane bilar-bilar tempat parkir apik. Wah luar biasa
iki ana wigati apa mak lah kok dadi ana panggung Pondone semene ana panggung sing terbuka ana alat band wah digelar wayang sak piturut iki janjane ana wigati apa mak tau tak kandhani yo wektu dina iki mulane ana panggung jembar sound system sementor ya ana Nara Pradoga ana simbang sing padha ayu-ayu macake api-api kuwi ora ana liya kejaba acara penting apa ki mau OTS utawa on the spot apa kuwi ya kuwi ya ana acarane ana lomba lukis seniman lukis sak Jawa Bali sing padha rawuh sing derek lukis kuwi ana udakara 280 wah kok kaya karyane apik-apik tenan luar biasa acas sejarah tujuane apa tujuane yang sepisan nukulake menehi kelodanan atau kesempatan marang para seniman lukis sing padha kagungan bakat lan kepinteran dinai waktu utawa dinai kesempatan supaya padha ngetokke kepinterane lan lengko hasil karyane supaya padha di ngerteni marang khalayak akeh engko nek pancen pun sang pelukis sing pancen ya berbakat tenan dadi juara iki ngundake terus diposto dingerteni marang kalayak rame yo lukisane dingerteni kok regane terus dadi rega sing lanang ngono kok iya wong lukisane pancen apik tenan kuwi karyane para maestro lukisan siji iso sak miliar bisa sak miliar tak kandhani arep piye gosomi itu piye oh ya jadang sepele ya tetep oleh kokah ya siji okeh kudu disyukuri ayo iki mau dadi penting OTS sport ya wah semono iki gandeng Mbak Elisa wis kepareng tunggal pembangunan engko awake dhewe iki bahas bareng-bareng acara OTS beriki oh ya wah ya puji syukur Mbak Elisa wis kepareng rawuh kanthi sehat wah muda ayu jan wis bocah kok anggenane ning luar Jawa wae anggenane wis status numpak pesawat ya ning bandara lah ora kesel ayo karang ya semangat kok ayo iki pancen sedherek tenan karo para kadang-kadang kene ayo Mbak Elisa monggo tak aturi jumeneng di Spotify monggo Mbak Elisa
Sugeng dalu. Sange Yulimbo. Kedua bisa. Jos pundi pawartosipun Pak Santo? Inggih pangestunipun sae. Sehat nggih. Diluncur lan kesalahan. Anda isa pun sehat toh? Kula Nggih. pun dados ketek. Kapan pun. Cari mukaku ketek, golongane Sugriwa apa Oh. mau ketek-ketek Oh, mau. ketek. Ya. Oh, iki lek ketek lak Poncowati. Oh, lak Poncowati ngoten. lak ya prajurit ketek. Sakmene iki ketek kabeh ya. Ketek. Pancen jaman semono kaya-kaya dhewe seko ketek. Jaman biyen ayo ketek toh. Ning buntute ning ndi ya sae. Sing buntute ning ngarep. Ini luar biasa macamnya Ibu Limbo sakit sowan wonten pelataran nopo tempat pergi Gua Maria Keret Ambarawa. Biasanya pun kula niku apa ke sana untuk ziarah ya, tapi di sini ternyata acaranya beda, lain daripada yang lain dan istimewa Istimewa, macamnya. super istimewa Mbak. Ya, dan ini malam ini luar biasa. Wayangan itu nek biasane nggih, biasane lho niki. Nggih. Wayangan iku ngaten iki nggih rame-rame ngaten. Terus bagian kono iki wong utuk. Ini wayang ini luar biasanya rasanya itu kayak apa ya? Tontonan wayang secara romantis nih ngaten iki. Le nonton ya. Bedanya apa Mbak? Dibandingkan apa ya? Kok bisa ada nuansa yang berbeda ini apa sih menyebabkan? Ya ini romantisme nonton wayang ini. Biasanya kan yang penonton kita tuh di atas ya kan, panggungnya neng dhuwur. Jadi Terus penonton ki neng isor gitu. Jadi kalau aku memandang tuh kayak gini ya. Sekarang aku madep rono lagi penontonnya wes ceto melo-melo bisa kuliah gitu. Sukses. Pena itu ya kalau melihat. Tapi ini romantisme nonton wayang ini seru ya kayak gini bersama para seniman-seniman luar biasa. Lawang anu kok Mbak Elisa, wong yang mengadakan acara ini juga seniman top. Betul. Nah ini ki kula niku nggih mencari-cari ini ternyata baru yang kedua kalinya ya OTS kaping kali, kaping pindho niki. Dan ini termasuk yang nyengkuyung utawa yang ikut serta itu yang menjadi peserta juga cukup banyak. Kita iki kok kali 200 gak bolong dosa. Jadi kalau dari dosa 100 tambah wulung dosa jadi piro? Nah itu loh. Pokoknya 280 Mbak Elisa. Nah itu dan itu se-Jawa Bali ya. Sejauh Bali ya. Luar biasa. Niki saged dipun anakaken wonten Gua Maria Keret. Walaupun memang OTS-nya on the spot-nya itu dari berbagai titik. Betul. Iki koyo nek nggak salah itu temanya mengangkat apa ini? Heritage and Nature of Ambarawa. Tapi yang lebih dispotkan lagi tentang human activity in town. Lah berarti ki aktivitasnya menungso awak dhewe ra kalebu. Mergani ketek. Aku yang melu ketek ya. Orang melakukan aktivitas in the town ya. Nah ini luar biasanya karena Ambarawa ternyata banyak sekali spot-spotnya, sing heritage, sing tadi peninggalan. Nah ini akan dilukiskan oleh para seniman-seniman baru ataupun yang lama yang ingin memunculkan karyanya via acara seperti ini. Nah ini luar biasanya menjadi ajang nih Pak. Oh iya. Ajang Ini para mengangkat pelukis. para seniman-seniman pelukis itu bahwa sebetulnya pelukis itu kalau nek pas dong berjoyo nyatanya ya kaya Mas Adi dulu bisa dipresani ya. Nah, kalau bar apa lihat foto apa sih lukisan terbarunya yang Paus Franciscus apikan. Kan aku belum lihat ya. Lah berarti kan nunggu motor gede ini Aku toh. mau nih Mas Adi nang ngono ki lho sih. Apik banget. Tak lihat wah luar biasa. Nah ini harapannya ini bisa mengangkat buat seniman-seniman pelukis, bisa ditonton dan bisa diumbulke, bisa di show up gitu. Ini tadi juga dirawuhi oleh panjenenganipun Bapak Bupati Bapak Ngesti. Oke, walaupun beliau ya pasti sibuk banyak sekali acaranya, tapi beliau di sini juga memberikan dukungan matur sembah nuwun. Pak Sekda menika Pak Jarot mau nggih wonten. Lajeng saking Dinas Pariwisata wonten Bu Wiwin sembah nuwun. Lajeng wonten Pak Bondan dan luar biasa panitianya juga luar biasa menika ingkang mengadakan acara sengkut gumregut
Dadi iso kecaan iso kelaksanan menika luar biasa Pak Yosep sembah nuwun panjenengan mengkoordinasi sedemikian rupa jadi acaranya bisa terlaksana dengan baik. Orang mung nggon lukis-lukisan tok tapi juga nguri-uri carane wayang kulit digelar. Iya. Tari-tarian tradisional digelar. Ayo ngopeni wong kere-kere awak dhewe ya. Sing doten cemin. Ayo ngene iki lho, penting-pentingnya itu ya. Loh. Open-open. Kanca-kanca itu ya tetap ya seniman ini. Nah iya, seniman-seniman itu kalau yang harus diangkat justru yang seniman-seniman daerah, seniman-seniman lokal. Iki nek ora diangkatnya karo seperti Pak